Mamaku ngaji Tarjono tilil mamaku Saprudin enak ya Bor tilil maning mamaku ngaji Tarjono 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 mamaku bu ngaji Tarjono mamaku mamaku ngaji Tarjono tilir dang silno asai asal jatuh dikuri digunakan tarolong asup nangkong di koleman anjing ngagong mangapa Cen mamaku ngaji Tarjono anak sareng mamaku Saprudin ya anak sareng kang ngaji Dakir masih anak mamaku ngaji Tarjono subuh mamaku kuring kulungan
cintaku rela pasrah jiwa lawan raga peper terasnya sing penting asa laksana bindang umurang sunya dunya ngasa gudang mama kubu rela ilangan kebuang mama kubu asal cinta diputus ning dalan Kang Roni lara Kang Roni mending lara diiris tenimbang lara ati Kang Roni selawase ora bisa lali Kang Roni datu ning ati sampe ningen di Kang Roni yen ngulati Kang Roni mbok wani angel nuntut janji pasti dadi siji demi cinta Kang Roni demi cintaku rela mamaku mama RT mama bekal pasrah jiwa lawan ragam Kang Roni calon kubu sing penting asa laksana Kang Roni bidang urang sunya dunya segudang rela ilang kebuang asal Kang Roni blip putus ning dalangan Kang Roni mending langar diiris Kang Roni patah hati selawase ora bisa lali datu ning ati sampe nanti pulang ngulati Kang Roni nuntut janji pasti dadi siji untung-untungan ning uripe Apa Cen? sapa bagus sapa blesak minang si bembok konenjal nguripiku mung sadar mambok konenjal Kang Roni moga aja kalian ning usaha aja panangatik ning hitungan uga aja panangatik soal ramalan utamakan keyakinan Apa sih? Raja kuis gawang dewek-dewekan kuatakan iman ngadepi cobaane ajar obat pikiran santus antis ning tujuan yang disantis kuatakan iman kantis ngadepi cobaane Kang Lisedi kuat pikiran Kang Lisedi sing dadi tujuan Kang boko cepet aja panatik ning hitungan Kang Lisedi uga aja panatik soal ramalan Kang Lisedi wong Kertawinangun bener utamakan
Moga aja calon kowo kang roni lalening osah kesuwun mama calon kowo kang roni kesuwun